Kelakon ya nak. Apa yo? Poso-poso wayangan. Nah. Wong ki nek penemune iki beda ki ya ngono kuwi. Ning ora dadi apa sing baku ngibadahe rak tetep dilakoni. Lah kuwi baku wong syariat ki penting. Kabeh ki muter. Jari ana wis teka tataran makrifat. Ning nek syariate kuwi ora digunakake, ora wurung, entek-entekane ya dadi wong kamprung. Wong mung nyinau donya ki suwung, mongko wong dilairke ning donya ki apa karepe? Nindakake apa to kang dadi dawuh parentah Gusti kang akarya jagat. Tembunge mung sadrema nglakoni ngono lho. Dadi ora perlu diprusa, ora perlu dioyo, hari demi hari, waktu demi waktu ki isane mung dinikmati. Ora kok mikir arepe sugih. Wong ki nek ora kedonyan ki malah entek pikirane nggo mikir lek arepe sugih entek-entane malah gering. Mburu uceng kelangan delek.
Oh ngono ya, Mak. Mula urip ki santai, menikmati hidup. Oh, men awake iki waras ki sing utama ning kono. Iya, Mak. Wis suwe ora srawung karo para sesepuh, para pepunden glegok ya, Mak. Wong saiki iki dalang ki akeh kok. Dadi ki murata dalang nom ki akeh. Awake dhewe iki mung milih sing brengkel-brengkel kuwi lho, Nduk. Ngono. Kene iki yo ana dalang adikku lanang Rudi. Pungkurke pas wetengku kena lambung ya tak kon genteni. Le gentenono Mas, aku ya ngono. Paruan. Ngono. Seprapat ae kowe aku ngono tak. Rudi yo bodal. Bocah wedine karo aku ra umum. Ngono, Mak. Lah iki tinimbalan panjenengane Bapak Heru Sunaryanto ya kuwi ulang tahun kelima cucu panjenengane Elden Sangkara Basa Prianggodo. Wah, asma kinarya japa tenan kok. Wong ki nek gelem ngrungokke pituture Pak Heru ki pancen iso dadi wong. Nggunake kawruh utawa nggunake ngelmu sing diarani Astabrata. Dadi Pak Heru ora dawuh, Pak Sun niku guru kula mboten kuwalik. Pak Heru niku guru kula. Wit cilik kula pun tepung kalih panjenengane, ngoten. Wis tepung karo watak wantune piyayine piye kula niki pun apal, ngoten. Ngono ya, Mak. Ning blobo banget yen antuk rejeki iki kelingan karo kanca. Panjenengane iya. Mula nganggo patokan Astabrata, urip ki nggawe patokan Astabrata lang. Nek nuturi kula ngoten. Nirwa bimi sipate peparing. Ngene iki aku ndek dhuwit tak tukone beras tak tum-tumne wong akeh. Pak Heru kaya ngono kuwi. Milih nuturi kalih kula. Nerokno bumi ditanduri bakat tukul, nerokno banyu sipate kesabaran. Dadi wong urip iku kudu sabar. Aja nganti wong urip iki kereng ora kena. Wong urip nesu bengok-bengok iki ora kena. Lah, iki. Tuture Pak Heru ning aku iki kaya ngono kuwi. Mulane aku dadi wong sabar kaya ngene nah. Bubar wis ora mesti wayangan ngono. Ngono mah. Lah iya. Nek Pak Heru mboten. Lho. Dadi aku teko kene langsung panjenengane nggoleki aku mergo apa? Mergo aku iso ngomong ngono. Ilmune Pak Heru tak serep terus aku iso ngomong karo panjenengane. Wah. Nerokne geni sipate adil, nerokke angin sipate jujur, nerokke srengenge sipate aweh pepadang marang sagung tumita. Nerokke rembulan tansah angasrepit ya sing sagung dumati tegese wong niku sumeh mesem guyu grapyak semanak nyopo karo sapa ae. Aja peh mobile anyar eneng wong arep simpangan titik kleru dipentelengi aja. Guyu. Sorry Mas, mboten. Dadi wong numpak motor barang niku ora enek sing bener. Sing bener rasa toleransi, nek wong kleru le numpak motor maklumono. Ngono. Nerokke mendung ya kuwi aweh kesuburan marang tanem tuwuh. Dadi kunci Astabrata kanggo urip ki kuwi utama. Mula didongake muga-muga cucu sing diulang taun bengi iki sembada jangan timbrucut saka gendungan luput saka kudangan sembada bisa nerusé apa to kang dadi lelabuhane wong tuwa jumbuh karo gegayuhane. Muga nampa berkah Gusti kang akar jagat kaparingan sehat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga ndongake marang sepuhku nglegok kula ndongake muga-muga panjenengan tansah kaparingan bagas pewarasan Pak dipun amini nggih Pak.
Mugi-mugi tansah kaparingan bagas kewarasan, kaparingan lancar rezekine, BBKB-ne sing ning BRI nggih ndang metu, sertifikate sing ning BRI nggih ndang metu, wis ora duwe utang, ora duwe angsuran, niku iso ngrasake napa penake urip umur panjang. Wong sing marai lara niku merga-merga mikir dhuwit utawa butuh. Yo, saiki gandeng bintang tamune akeh, monggo sindene ra kurang saka 11. Pak Heru mang tak kon milih, Pak, sing dikersakne pundi? Aku ya ngono. Oh, wis ta, Lang. Kok tak pilih. Ya. Ya, diaturke tembang sing kepenak dhisik. Iki arepe tak suwun tembang sing iso ndadekke ati mak cles. Apa, Mak? Mijil ketoprak. Sing tak suwun gendhukani. Dadi tak tudoke klasike. Dadi wayangane aja mung campur sari. Lakone kudu jelas, dibayar tenanan wayangane mung campur sari ganggutan iki. Dalang piye kowe ngene iki. Iki itu klasik ya enek, lakone jelas, judule jelas, ngoten lho. Nanggap dalang aja syukur dalang. Dalang ki malati, ngono. Sing roh sejarah dalang nggih kula niki. Cah-cahe. Iya. Tanpa sejarah apa iso. Ya nak mijil ketoprak kaya ngapa? Dobi demen angger wong. Wong ini kalih kula akeh sing demen. Lek kula ndalang pun pinten taun, mulai saka 1 nganti sakniki wong legok demen kalih kula. Oh, menar Pak Sun yen. Aku dalang arep Pak Sun ora demen belas. Wonge ganteng, akeh apian, gampang ngejak ning warung. Yo. Dobi Dobi yang Wah, sinden gue tak sawang kok kene ketara. Pating prentul. Lek kon dhuwur genane. Tenan yakin diamputi diomongi ra. Cekane Caca ayu-ayu aku wis tuwek. Enak. Kalih timbul. Wes nom tuwa ngono iki. Aku pas nguyoh digundeni. Eno. Lah kaya ngono dilut jajar ya demen aku ra umum.
aja ngono-ngono aja bengi iki suasanane penak bumine bumi apik bumi resik ngono bumi ngene iki keret nggih wayangan tansaya apik pedagang tansaya laris ngoten Pak Heru dadi ora syukur bumi iki lho bumi sejarah biyen engko bari tak critani sejarah sejarahnya yuk sadurunge pepunden tak arani pepundene Paranggono Mbak Elisa karo panjenengane Jeng Tatin diaturke dadi ben bocah-bocah ki ben nembang dhisik ngono ya Mak aku ki sarwatil kok coba aku arep nyoba Mbak Jeki Narusa sinden saiki jenenge ngene. Jeki Narusa. Kaya penyanyi ini Roma Irama. Sik jumeneng sik. Niki nggih foto model. Model napa niku, Mas? Model madu ta, Mas? Apa sih? Apa? Model madu. Ndak maksudnya foto model ya apa? Jenenge. Fashion show ta, Mas? Oh iya. Coba jumenengo. Nggih. Karo gaya jaya iring ngono. Piye, Cak? Iringane model piye, Yud? Yud. Ndang oleh. So. Foto model ki iringane piye ben ngerti ya. Niki kula fashion show ngoten, Mas? Iya, langsung jalan. Enek kedere barang ngene. Dadi enek ngederne susu ngene kan. Mboten, Mas. Keri dhewe mah kaya ngono. Ngono. Lah